yang kita menikah jadi pun Mbak Eli, ya, bisa malih, lu kiting asmoro, hingga kita menikah bentuk wonten Mbak Eli. Lanjut, bentuk Mbak Eli, monggo. Lulur Mbah Kong sik. Sandengane wong ayu Mbah Kong. Nggih. Nggih, betul gitu. Ketawat nam. Mbah Kong sik semangat lur. Mbah. Ora, Mbak. Ora. Spesial Pak Yuri saking Rabu Yes.
Wah, Nggih, ninggalaken tresnan spesial kagem Mbah Yati saking Sambel. Sesarengan Liman Suro, monggo Mbah Di. Karo aku ae Mbah. Aja lali pawalingku. Sok panang ngelu bali. Bisa kumpul kaya tuing uli. Gajah
gantungan